insyaallah wonten ing sonten menika kita bahas pinten-pinten perkawis ingkang wonten geganingipun kalian keberkahan ingkang ngliput utawa gandul marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya cara bahasane bocah-bocah saiki keberkahan yang melingkupi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu selalu menyertai Rasulullah mulai beliau sebelum dilahirkan sampai tekan beliau diangkat menjadi Nabi dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, paling tidak ada beberapa kejadian kisah yang kemudian bisa kita petik satu hikmah di dalamnya tentang wontenipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing selalu membawa keberkahan ora mung kanggo awake dhewe. Mboten namung kangge piyambakipun, tetapi lumeber dhateng tiang-tiang ingkang wonten salebetipun lingkunganipun wonten ing kiwa tengenipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedayanipun angsal barokahipun, mendapatkan manfaatnya angsal fadilahipun. Salah setunggalipun inggih menika kados kala ingkang sampun kula aturaken meskipun hanya sekelumit hal yang kemudian saya sampaikan pada pertemuan yang lalu ketika Rasulullah SAW setelah dilahirkan oleh Bunda Aminah, lalu kemudian berdasarkan satu kebiasaan orang Arab nang kota wi cok kadang bisa kena rawan candak penyakit nang kota. Nah, sehingga disusukake karo wong sing pedalaman. Ini berkaitan dengan kisah yang dituturkan oleh Halimah As-Sa'diyah, wong wedok sing nyusoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menawi kala wingi sampun kula aturaken keberkahan melimpah pada keluarga Halimah dan Haris ketika setelah Rasulullah berada di rumah mereka. Padahal di dalam banyak kisah disebutkan, termasuk di dalam surah Nabawiyah yang kemudian populer disampaikan bahwa keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melingkupi Halimah itu tidak hanya sekedar ketika Halimah membawa Rasulullah ning omah, tetapi pada saat perjalanan sudah dirasakan oleh Halimah dan keluarganya. Bagaimana ketika pada saat itu pada masa paceklik krisis moneter zaman saiki, Halimah dan keluarga orang duwe bekal kanggo nguripi kehidupannya dengan layak, sehingga lalu kemudian dia bersama para perempuan yang lain karo wong wedok-wedok liyane ring Mekah. Rupane apa? Nawake jasa, menawarkan jasa nyusoni iki mau. Nyusoni bocah-bocah bayi. Ada kisahkan keledai sing ditumpaki karo Halimah ki mau wis cilik remodo mriyang wis ora kuat, yo gawe perjalanan krono kaya kurang bahan makanan sing sampe iki. Terus njur unta wedok sing digawa ki nggo gawe bareng gawa barang-barang nggo bekal ki mau. Sing digawa karo Haris bojone Halimah juga sama. Susune ora metu sing biasane ki metu nggo gawe persediaan minuman di tengah perjalanan ora iso metu krono jari. Lalu kemudian setelah sampai pada kota Mekah, di saat wong-wong wedok ki mau wis do oleh bocah-bocah sing disusoni ya. Marai do milih sing anake wong sugih sing bakal bayarane larang. Maka Halimah ora uman lho, gene ora uman iki. Sing isi ana mung siji tok, siji bek arane Muhammad ki mau bocah yatim. Padahal apa niate ki Pak nyambut gawe, Pak nyusoni bocah men oleh bayaran sing remodo akeh, tapi kok oleh yatim seperti wis wis menyerah. Tapi jarane Halimah wis ngomong Mas Haris bojone iki wis paranjut ditelalis Pak ora diniati apa diniati nyusoni utawa kerawat bocah yatim, mbok menawa bocah yatim kuwi justru bakal nggawa keberkahan niku ingkang dipun niati. Niate pertama yo gelo asline aduh lha kok ora uman bocah sing anake wong sugih yo umane bocah yatim. Tetapi krana napa sedayanipun sampun dipun tata dening Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Halimah dan Haris menika adalah keluarga sing dudu wong memang materialistis, dudu hanya mencari keuntungan, mencari donya semata-mata, tetapi memang pribadi-pribadi sing apik. Nah, olehe ya maksudnya olehe wong wedok sing nyusul iki ya alhamdulillah
oleh wong sing memang apik iki mau wis ditata dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dipun kisahaken nalikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayi iki mau digawa karo Halimah nang tengah perjalanan sing maune keledere wis tungkluk angel uga mlaku kuwi bregas. Mlakune bregas, Pak. Sampai wong wedok mau wis do nggawa bayi iki mau sing barengi keledhe iki disahkan ditutur karo Halimah sampai wong-wong do takon, "Hei Halimah, kuwi keledhe sing mok tompak iki keledhe sing wingi mangkatke apa dudu?" Iya, pada bahasa wingi lah kok beda wong wingi wis pernah wis sutur wis ora kuat kok saiki kok bregas malah disiki dhewe iki semprantal layune. Nah, nembe dirasakan oleh Halimah, oh iya, ternyata banyak keberkahan yang nggawa suniki. Banyu susune Halimah sing mau niki nggo nyusoni awake, nggo nyusoni anake iki mau ora sampai wareg isi utuh nangis cara disusoni isi utuh nangis. Nah, ketika nggendong Rasulullah Muhammad disusoni iki nyusu kanthi anteng sampai wareg sampai tuh ngrasa karo sing wedok kan sing ngrasa iki ora kaya biasane metune susu akeh. Semanten ugi nalikane piyambakipun pirsa dateng unta wedok iki mesti digawa-gawa barang-barang bekal kuwi sing ditunggangi karo Haris bojone iki mau mangkate genah ora metu susune. Lah kok gumandul-gumandul diperes metu susune sehingga bisa nggo gawe nginum. Minum wong loro cukup. Niku ingkang dipun rasaken dening Halimah lan Haris. Mulai dari perjalanan. Nah, mulai kalau ini sampun kula aturaken iki kisah sak sampunipun Halimah lan Haris wonten ing. Tetapi kisah yang kemudian lebih detailnya adalah ketika Rasulullah dibawa perjalanan pulang dari Mekah ke mau pedalaman di suku Bani Sa'ad, ini sudah menunjukkan betapa luar biasanya keberkahan yang dipancarkan oleh Rasulullah SAW. Sampai ning omah lajeng wong sing biasane apa ki nitipke wedhus wiwit kembala keluargane Halimah diwenehke maneh. Apa yang kemudian dirasakan wedhus-wedhus sing digembalaki karo keluargane Halimah iya padha lemu-lemu. Susune diperes metune akeh padahal sing digembalake wong liya disahkan seperti itu. Padahal sing digembalake wong liya ora do metu susune, metu cundut-cundut wis. Tapi yang digembalakan oleh keluarga Halimah wakeh ra karuan susune. Itulah beberapa keberkahan yang kemudian melingkupi Rasulullah SAW ketika bayi. Tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala sampun dipun tuduhake teng kula panjenengan. Juga sepindah. Masyaallah hadirin, Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih kisah nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sampun kala wingi menawi boten lepat sampun dugi wonten Rasulullah dipun hak asuhkan pada paman beliau Abu Thalib ketika setelah bersama dengan kakek karo simbahe Abdul Muthalib pada usia 6 sampai 8 tahun. Namun sebelum beliau meninggal Abdul Muthalib mengumpulkan anake, enggak kalau ini sampun kula aturaken ugi sampun dipun tata, Pak. Engko bakal iki bocah ya kudune karo Abu Thalib. Karena apa Abdul Muthalib tetap mantepe karo Abu Thalib meskipun liyane ya padha bae sanggup siap, tetapi alasannya apa ki Abdul Muthalib ketika istilahnya mengarahkan Abbas dan seterusnya dengan alasan-alasan sing bijaksana sehingga temekane nanggon Abu Thalib. Karena apa? Abu Thalib iki wis kenah teruji wong sing kaya ngono uripe sederhana tetapi nggadahi akhlak ingkang sae. Ananging apa ingkang dipun aturake dening Abu Thalib insyaallah cara bahasanya zaman saiki tetapi di dalam kisah-kisah disebutkan demi Allah itu sudah disebutkan, Pak. Maksudnya ya menyebutkan bersumpah dengan Tuhan sing disembah ki mau. Ya aku siap nandhangi ki bocah, nata bocah tetapi dengan sak mampune. Karena apa? Abu Thalib nyadar, Pak. Bilih piyambakipun tiang-tiang ingkang boten gadah istilahnya harta ingkang melimpah, uripe ya pas-pasan. Uripe pas-pasan. Sehingga aku gelem wis tak rawat aku, tetapi ya sak mampune, maeme ya sak onone, pakaiane ya sak onone. Lah wonten kisah niki
selama Rasulullah SAW kecil itu bersama dengan Abu Thalib, apa yang dirasakan oleh Abu Thalib dan keluarganya? Semuanya berubah, Pak. Kabeh berubah. Sing biasane kuwi ya uripe pas-pasan, tetapi ketika Rasulullah bersama dengan beliau, keluarga itu menjadi tenang, adem, turune anteng, bahkan berbicara soal masalah nyamian daharan, kebutuhan konsumsi sehari-hari ini mau selalu dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal logikane mau tambah bocah mestine tambah akeh kebutuhane. Jenengan mboten, Pak? Jangan-jangan nenek misalnya dipikir secara logika tambah bocah berarti kan kebutuhannya tambah akeh. Tetapi mboten, niku terjadi pada keluarga Abu Thalib. Di dalam keluarga itu justru memberikan satu kenyamanan. Lajeng bahkan di beberapa kisah disebutkan nek pas wayahe mam, terus kemudian kok si Muhammad kecil ki mau Rasulullah dirota kok aja mulai dhisik ngenteni Muhammad dhisik. Bocah-bocah sudah sabar stop dhisik. Mengko dhisik ngenteni Muhammad. Nah, tapi nek zaman saiki lha apa bocah anak-anak iki sing anake kandung ora do cemburu. Nah, itulah satu keistimewaan yang dilakukan oleh Abu Thalib, mampu memberikan pendidikan karakter, pendidikan akhlak sing apik kanggo anak-anake sehingga mereka ora iri. Diberikan penjelasan yang kemudian mampu memberikan pemahaman bagi mereka orang kayak gini. Menunggu sehingga nalikane minum susu ki mau sing minum Muhammad isi. Salebare dinum karo sedulur-sedulure kayak iki bocah-bocah iki cukup. Ya do krasa apa istilahnya puas. Selama beberapa tahun kabeh. Jadi sedaya kehidupan Abu Thalib setelah adanya Rasulullah SAW bersama keluarga beliau, keberkahan mereka senantiasa melimpah. Jadi selalu dipenuhi kebutuhan hidupnya, orang merasa kekurangan selalu dicukupkan. Bocah-bocahe ya padha do seneng bergaul dengan Muhammad itu. Krana apa? Lah iki juga salah satu keistimewaan yang ditebarkan oleh Rasulullah kecil. Bocah orang geleleng, Pak. Jadi Muhammad menika diceritakan oleh Aminah, istri dari Abu Thalib, ki bocah ki pancen bocah temenanan, apike ra karuan, ora tahu ngapusi, ora tahu usil karo koncone, menes sedulur-sedulur sing bareng. Cah saiki si dolanan bareng kok tiba-tiba ketukaran kaplok-kaplokan dan seterusnya. Tapi ini tidak terjadi pada Muhammad kecil itu. Kuwi penuturane oleh ibunda Fatimah, istri dari Abu Thalib. Ketika bersama dengan Rasulullah SAW, maka keluarga kita jadi adem sehingga semua hal yang berkaitan dengan kehidupan Rasulullah SAW memberikan keberkahan untuk siapapun yang ada di lingkungan. Kabeh wong sing ana nang kiwa tengah iki ngrasakake keberkahanipun. Masyaallah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Bapak-bapak dan saudara-saudara yang dirahmati Allah. Ada satu kisah lagi yang begitu populer mengharukan ketika Rasulullah SAW masa kecilnya bersama dengan Abu Thalib. Yang ini juga bagian dari kisah yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, nuduhake bahwa Rasulullah kuwi wis ditotok awet cilik di dalam menebarkan kebaikan, pancaran keistimewaan mukjizat kuwi ora mung nalikane Rasulullah wis dadi nabi, tetapi awet cilik wis salah setunggalipun inggih menika menapa ingkang sampun dipun tuturaken dening Ibnu Asakir. Atas wonten salebetipun babu istisqa Abi Thalib bihi sallallahu alaihi wasallam. Bab utawi iki iku bab istisqa Abi Thalib. Hal sing nerangake bab sing nerangake tentang kisah njaluk udan Abu Thalib bihi kelawan wasilah datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane isih cilik. Akhraja wis ngatake sapa Ibnu Asakir fi tarihi ing dalam kitab tarikh Ibnu Asakir Anjul Hamad bin Urfatah
Cinarata saking Julhamah bin Urfatah. Kala yang nyeritakake sapa Julhamah ibnu Urfatah. Qadimtu wis teka ingsun Makkah ta ing kota Makkah wahum utawi wong-wong Makkah ki mau fi kuhtin ing dalem mangsa paceklik. Jadi dikisahkan bahwa suatu ketika kota Makkah itu dalam kondisi paceklik. Jadi apa istilahnya? Ya krisis, kekeringan. Ora ana banyu, tanaman-tanaman ora do urip. Do kekeringan wis pokoke. Nah, itu dikisahkan bahwa suatu ketika Makkah dalam kondisi paceklik. Faqalat maka ada ucap sapa Quraisyun wong Quraisy bangsa Quraisy, ya Abu Thalib wahai Abu Thalib, akhata wis garing apa al-wadiyu lembah wa ajdaba lan padha susah sabal ayam wong keluarga susah. Ceritane wong Arab ki mau wong Quraisy padha sambate karo Abu Thalib. Sebab napa Bapak? Karena Abu Thalib niku dados tiyang ingkang apa istilahnya disegali, menawa tokoh sing dadi panutan. Karena piyambake tiyang sae. Jadi nalikane masyarakat Quraisy wis ngalami keterpurukan ekonomi, krisis, kekeringan, kurangan banyu, bangsane kuwi tanaman-tanaman ora do thukul, maka apa sing disambat ya Abu Thalib. Nggih faqalat Quraisy ya Abu Thalib Abdullah. Jadi iki dalam kondisi sing wis apa ki do garing ora do thukul. Hatal wadiyu bosone lembah do garing ora do thukul. Wa ajdabal iyalu keluarga ya do kesusahan. Krana apa? Lah wong sing biasane do gembala wedhus-wedhuse angel di gembala ora ono sing dipangan. Sing kerjane do tukang persis susu ya ora ono wong gering-gering wedhuse. Sing do nandur-nandur buah ya ora do thukul. Lah apa sing dipun karepake dening para masyarakat Quraisy? Falahuma mongko mrene to sira wastasni. Terus njaluk udan wae Abu Thalib, kon njaluk udan dijauhi karo masyarakat Quraisy, kon njaluk udan. Krana apa kekeringan. Fa kharaja mongko metu sapa Abu Thalib wa ma'ahu lan sertane Abu Thalib ghulamun bocah cilik. Jadi Abu Thalib terus kemudian setelah digidang-gidang di apa karane disambat karo masyarakat Quraisy ki metu bersedia, tapi apa bareng karo bocah cilik. Sing bocah cilik kuwi mau adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'annahu syamsu junin. Sing bocah mau ki gulam ki mau seperti halnya matahari kaya dene srengenge sing berselimut mendung. Diceritakan anggon kisah itu. Lalu kemudian tajallat anhu sahabatun qatma'u sing mengusir mego-mego sing peteng. Jadi Abu Thalib ketika datang bersama dengan Rasulullah gulam kecil iki mau bocah cilik rupane Muhammad Rasulullah SAW cilik iki mau dikisahkan di situ beliau adalah seperti halnya srengenge sing berselimut mendung sing bakal iso nyingkap mego-mego sing peteng mau bisa nglakoni hal sing kaya ngono. Lalu kemudian pada selanjutnya disebutkan wahalahu lan ing kiwa tengene gulam ki mau nang sandingi nang kiwa tengene Muhammad ki ya padha ana bocah cilik disebut ke wa haulahu ughailimatun ana bocah-bocah cilik sing liyane sak liyane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora mung Muhammad tok sing bocah cilik terus digene Abu Thalib nang kono juga bocah cilik do teko nang sekitar Ka'bah. Fa akhadha mongko digendeng atau dicekel. Maka nyekel hu ing gulam sapa Abu Thalib gendeng karo Muhammad ki mau. Fa'al saka maka nempel lagi nemokake sapa Abu Thalib zahrahu ing gigire gulam gigire Muhammad bil Ka'bah kelawan
Ka'bah. Jadi dicekel digendeng dilendehke nang Ka'bah. Ditambahke nang Ka'bah ki mau si Muhammad kecil ki karo Abu Thalib. Lajeng walada mongko ngacungake. Beberapa riwayat disebutkan walada mongko ngacungake bil usbuhi kelawan cendeke. Cendeke Muhammad. Al-gulamu sing dilakoni karo bocah cilik iki mau sing rupane Muhammad wa ma fis samai lan ora ana ing dalem langit iki mau fazaatun tugelan awan nang kono padahal ketika Muhammad kecil ki digandeng karo ki wong do njaluk Abu Thalib kon njaluk udan ki ning kono posisine langit cerah Pak padang jinglang ora ana kaya iki ora ana apa niki ora ana awan-awan mendung-mendung ki ora ana wa ma fis samai qazaatun nang kono ora ana sedikit pun potongan-potongan bus cuwil-cuwil grombol ora ana kabeh padang kabeh. Tapi ketika Rasulullah SAW walada bi usbuhi mengacungkan jari beliau lalu kemudian fa'aqbala mongko padha teka apa as-sahabu mendung do teka gruyub nah mau minha huna wa huna teko di sebelah kono teko di kono teko semakin akeh ki mau bahkan dipun aturaken wa agdaqo terus jur tambah kebek mendung-mendung ki mau tambah kebek wa agdaudaqo terus bertambah lagi sehingga wa kira-kiran fajaro terus jur mancur mongko mancur udan tiba mau mendung-mendung sewis dikuleke lah wal wadiyu memenuhi lembah-lembah sing kering ki mau wa akhsaba terus jur dadi suket do tukul tanaman-tanaman padha subur wal badiyu padha bae lareng-lareng sing maune do kekeringan ora ana tanamane ya do bisa tukul kisi banyu ning kono. Nah niki lah Bapak saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Satu kisah yang kemudian mengharukan luar biasa yang dialami oleh Rasulullah SAW menebarkan manfaat kangge tiyang boten namung keberkahan iku boten salebetipun piyambakipun. Salajengipun dipun aturaken al-badi wan nadi rajul sing undang-undang ki mau nggih menika Abu Thalib fa fi dzalika dalam keadaan sing kaya ki mau weruh sesuatu sing luar biasa ki mau akhire udan gede maka yakulu ucap sapa Abu Thalib di dalam sebuah kisah disebutkan Abu Thalib kemudian melantunkan satu syair wa abiyada yustasqal ghamamu biwajhihi ingkang dipun maksud wonten ing kalimat ingkang kados kelawau adalah kui mau bocah sing kulite putih terang terus kemudian di mana mendung-mendung dipintah hujan dari wajahnya krana lantaran wajah sing resik ki mau artosipun inggih menika bocah cilik ki mau bocah sing apik jare Abu Thalib sehingga dia nalikane njaluk udan njaluk mendung ki do teka terus jur diturunake udan dening Allah Subhanahu wa taala samalil yatama usmatin lil aramil dia menjadi pelindung bagi para anak yatim ya paling ora nggo gawe apa seneng kegembiraan sing gaul karo Muhammad kecil iki dadi seneng juga menjadi pelipur lara bagi para janda wong rondo do seneng nek weruh bocah kuwi maka kemudian Abu Thalib melanjutkan dalam syair beliau yaludu bihil hullaku min ali Hashim deknen kuwi dadi apa istilah lendotan lendehan berlindung bagi para keluarga Hashim sedulur-sedulur iki sing dalam kondisi kesusahan di antaranya apa sing dirasakake karo Abu Thalib piyambak kronten saderengipun niku piyambakipun dados tiyang-tiyang ingkang aduh krasa pas-pasan uripe tetapi begitu ana Muhammad Rasulullah SAW ki mau dadi apa berkah melimpah sehingga dipun aturaken wonten syairipun Abu Thalib yaludu bihil hulaku min ali Hashim dan dadi lendotan kangge siapapun dari Bani Hashim sing padha kesusahan hampir
putus asa, tetapi krone ana Muhammad kecil itu menjadi sesuatu sing menggembirakan. Lajeng fahum indahu fi nikmatin wa fawadil. Krana anane Muhammad kecil ki mau kabeh kenikmatan dan karunia itu Tuhan berikan limpahkan. Maksudnya lantaran ki mau bocah cilik ki mau sehingga Allah memberikan limpah rezeki. Masyaallah hadirin, Bapak dan saudara-saudara sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itulah sekedar kisah ketika Rasulullah SAW awet cilik wis menebarkan manfaat. Sehingga niki dados salah setunggalipun pelajaran penting kangge kula panjenengan sami. Dene misale awake dhewe kula panjenengan sami iki nyompak manfaate karo wong ya engko ana wis sugih ha, nyompak infake nek wis sugih. Nek nyompak mulange Pak nuturi ngaji nek aku wis pinter nemen ha ora tekan-tekan Pak. Karena apa diisyaratkan oleh Rasulullah SAW dalam kondisi apapun kita, kudu mencontoh Rasulullah SAW menebarkan kebaikan. Api ora mau nggawe awake dhewe, tetapi api kanggo wong liya nggawe nularke karo wong liya. Keberkahan itu ditularkan kepada orang lain, dilimpahkan kepada siapapun yang ada di sekeliling kita. Maka Rasulullah SAW mulai dari beliau kecil wis mulai menunjukkan akhlak yang baik, sehingga Fatimah lalu kemudian Abu Thalib begitu menyayangi beliau. Terus jurus rasa nyaman. Bocah-bocah ora tahu diusili, bocah-bocah liyane ora tahu dinakali. Karena apa? Sifat santun, ora tahu ngapusi. Nah, inilah yang kemudian memberikan satu pelajaran baik berharga untuk kita semuanya dari kisah yang kemudian kisahkan tentang kehidupan Rasulullah SAW. Yang pertama adalah kula panjenengan sami minangka dados tiyang sepah Pak. Sing gadhahi lare-lare kuwi kudu tetep ditata awet saiki. Mulai dari akhlakipun, kebiasaan iki bocah. Kadang kala wong tuwa luwih seneng bocah Pak ora sing penting meneng ora rewel apa sing dijaluki, bahkan kadang sing ora memper kadang di wenehi. Kon salat ya salat le, mangko sih mau dhisik mesti ambil. Kadang kala ono sing kalah, Pak. Bocah-bocah ada, yo ngaji. Wong kabeh kaya sebiasa ngaji besi utuh ora iso-iso. Lagi kadang wong tua cok kalahke lagi bocah diklandeni cereka lak wis tinggal lunga. Maka apa? Yang kemudian kita berikan satu pembelajaran untuk anak-anak kita, apa yang dicontohkan oleh Abu Thalib itu di dalam kisah Rasulullah adalah memberikan teladan. Kata Zainal kalau meskipun Abu Thalib dan istri memberikan satu layanan sing penuh bagi Muhammad, tetapi orang ndadekake anak-anak kandung iki do iri, Pak. Karena apa? Abu Thalib memberikan satu pemahaman sing luar biasa karo anak-anak. Dengan cara apa orang ngangkon, tapi apa? Jadi teladan, jadi contoh nyontoni karo bocah-bocah. Nah, inilah yang kemudian satu sifat yang sudah dilihat oleh Abdul Muthalib ketika beliau mantep misalnya Rasulullah kecil itu akan diasuh oleh Abu Thalib karena beliau menjadi orang-orang yang memang sudah teruji. Karena apa? Kebiasaan di dalam noto bocah neng umahe ya wis teruji, wis biasa. Memberikan curahan kasih sayang sing maksimal pol karena apa? Ora duwe kesibukan sing ngurusi kerjaan-kerjaan sing merno-merno. Karena apa? Kehidupan beliau Abu Thalib adalah sing sederhana. Tetapi tetap mencari nafkah. Nah, nafkah yang kemudian diberikan oleh Abu Thalib juga nafkah-nafkah yang kemudian halal. Dipetani ditelok ngati-ati temenanan kanggo gawe nguripi menafkahi anak dan istri. Masyaallah hadirin Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lajeng tasih kathah malih peristiwa-peristiwa yang begitu luar biasa sing nuduhake kangge kula panjenengan sami kados pundi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dados mangke niku dados khatamul anbiya wal mursalin, jadi nabi dan rasul yang kemudian ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala kanggo dadi penghulu sekalian alam.
Wonten kisah ingkang lenduripun di antaripun inggih menika nalikane mangke Rasulullah bertemu dengan seorang rahib pendeta Nasrani sing biyen tau dadi pendeta Yahudi. Insyaallah akan kita bahas pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Iki menawi boten lepat maghribe rada geser sithik 41 sehingga tasik wonten kalih menit malih. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam semasa kecil itu menjadi satu contoh teladan bagi kita. Mung sayange kisah-kisah keteladanan Nabi niku mboten patoso napa niku kerep dipun aturaken wonten pengajian-pengajian, Pak. Biasane yo saya dikisahke termasuk pelajaran yang sekolah-sekolah kanggo bocah-bocah ku yo mulai dinggon Rasulullah apa kae diangkat menjadi nabi, berdakwah secara sembunyi-sembunyi, berdakwah terang-terangan, tetapi jarang sekali di lembaga pendidikan-pendidikan kita menyampaikan bagaimana akhlak Rasulullah ketika kecil, perjuangan Rasulullah ketika remaja, santunipun Rasulullah SAW ketika berhadapan dengan wong sing luwih tuwa. Nah, barangkali mungkin ini menjadi satu evaluasi barang muhasabah kangge kula panjenengan sami. Jadi salah satu apresiasi nggo gawe takmir Masjid Sholihin sing menginisiasi memasukkan salah satu kajian di bulan Ramadan qoblal maghrib iki nek tak delok jadwal iki tafsir kabeh. Terus di Pak, tafsir kabeh tapi siji mubarak apa kae sirah nggih padahal wis bingung aduh ngisine sirah nabawah iki rada abot nggih. Kon ndongeng soal sejarah. Tetapi niku janjane penting, Pak. Lah menawi kita tingali wonten ing masjid-masjid ini ya rata-rata ya sing isine pokoke akidah, ibadah, tentang siam, kuwi pendidikan iki kaya-kaya sing wis butuh nggo gawe pendidikan iki nggo gawe wong-wong iki nggo gawe awake dhewe. Padahal sirah nabawiyah ketika kita membahas tentang bagaimana kehidupan Rasulullah ketika kecil, sing teko-teko sing rada sepuh-sepuh apa ana pelajaran sing bisa diambil nggo gawe bocah nang. Bocah-bocah sing do teko walaupun wis parah ora pati gil bobo ya paling ora nyangkut nek cara nganggo bahasa psikologi iki bocah ketika mendengarkan Pak walaupun ora didruwokke temen insyaallah nyangkut ten mriki nyangkut pamane biasa disampaikan. Mula menawi kula niku modele senenge ketika ada sesuatu sing perlu ditekankan maka akan saya ulangkan akan saya sampaikan berkali-kali tak baleni maneh tak baleni dengan bahasa misalnya mau bahasa Indonesia bahasa Jawa nek mlebu karepe. Nah mudah-mudahan menapa ingkang sampun dipun ikhtiari dening takmir Masjid Sholihin iki dados salah setunggalipun cara lantaran kula panjenengan sami saged memahami dinul Islam bil kafah, Islam secara kafah, Pak. Jadi Islam ora mung ndongeng masalah hukum, Islam ora mung ndongeng masalah fikih, Islam ora mung ndongeng masalah ibadah sing beres sing kaya ngopo tetapi bagaimana akhlak ditekankan di situ. Makaten Bapak dan saudara-saudara sekalian, mugi menapa ingkang sampun kula aturaken iki dados manfaat kangge kula pribadi terutami mudah-mudahan saged aweh manfaat kangge panjenengan sedaya. Saking kula nyuwun agung pangapunten bilih wonten klentang-klentang tembung lan wonten penjelasan ingkang boten jelas. Insyaallah menawi Allah paring kesempatan kula panjenengan sami kita saged panggih wonten ing Kamis ingkang badhe datang insyaallah. Akhirul kalam nasallallahu alaihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.